monggo ya tayo pipun menika ingkang terakhir bar niki dangdutan monggo sedaya mawon dipun telasaken samuripun kompak sareng ingkang badhe joget tayub pegalipun kantun setunggal gending monggo bar niki khusus sinomen terakhir monggo bar niki dangdutan mari para menika kantun dangdut boten wonten tayubipun sedaya kemawon ninggal sinaket wonten pagelaran maju dua langkah ke depan pun cekap pun
Matur sembah nung panuwun nggih. Matur suwun sanget menika pagelaran tayub tamu.